Terus rumah saku kok hidupe jadil iki mau beda kabeh to. Aku kadung semangat. Semangat apa nih? Jungkir balik. Jungkir balik kene teko ngumpul. Saya tak kepedes ini. Heeh. Lebay dari banti kabeh. Sing ngomong banci lho Ora iki. Lho. Setengah dewa. Loro iki. sik to kowe Ini dhewe telu iki lho. kowe kok roh banci kok ngendi Iki ra duwe apa kae Pak? Ya. Jakun. Lah iki lho, aku duwe jakun gede iki lho. Nah, iki Wong kaya ngono iki masakan. Ibarat Mbak Ayah kuwi nyawisi masakan jajan-jajan asli Ponorogo. padoken dhewe. panganan dhewe Jajane kok. kabeh dipangan dhewe yo Lanang solane yo jero makan jero. Ora sing lanang iki. Astor, Astor wafer, kayak alah penyek ya Allah lemper, lemper sernger, hasilnya nobisari, wis sing jenenge aku kuwi apa? modele kaya ngono wis Kuwi ora dendeng diledone pasar ning ngono. Desa Porong, jenenge sapa? kuwi ta Coba, bature jajanan lemper barane kuwi ta iki apa? kayak kuwi ta ya Sapa? Nanti ada manusia. Oke, anu, ke. Anu kembali fokus ganong sik. Ya, ayo jono Aku yo sok pikir kuwi ayo juga masukin nyaus jatuh cinta-cinta. iya. Ki bae dimano-mano ngene. Bahkan ayah juga masuk. lah iya sapa to Rene ki mau mbok. Rene. Jatuh bati-bati. Maka dongtor ayah. Ini ayah. yes apa sapa to sing ora ngerti ayah Jikamatsu Ya, jadi. Jadi kondange Ponorogo, Gak. lah wong menanggap kok malah Loh, enak, ingkung. enak. Lotong. Anu nyon sewu. Ya gila. Nah, gila. Salah iki doyan lu. Yuk. Ngapunten iki keterangane arek-arek iki ra diterunget yuk. Walah. Nggih biasane iki urang iki tak wis bakal kaya Ya. ngono kuwi. ngapunten iki lho penangkete. Niki yo bagian nongkrong dibetok niki sedaya. Matamu ana iki udan. Iki ora gak ada pegangan selama udane semembang. Ada sak elok iki. Ayah. Nggih, Mas. Sampeyan mau jare ngendikan lek saudara tercinta karo acaramu nanggap reyok tercinta bengi campur sari. Lah kok kowe malah nanggap tukang musuh koral. Bacane wong piye? Kabeh ki nek penjelasan. Nah. Aku unu marane perjonggo. Piye? Pak, kula badhe golek dino. Ah. Iki nduk dinone. Iya. Pi jalilmu kudu banci. Iki beneran udan lho dino iki. Berarti iki manut karo perjonggo. Manut karo perjonggo. Operasi mas asline. Yo bahaya. Iya, Mas. Banci yo banci. Nggih. Kok yo sing aja kaya kae lho. Dino. Lah kuwi lho. Iki kan tukane ngobrol pasir kok, Juk. Iki kok kaya ngene lho. Lah kaya ngene iki kancane lho. Ada panganan wis bosok kabeh yo. Ada kotoran aja bilang gini. Wani kowe. Masa kowe rawani? Aku sok Lho, apa sih tak wedeni? Apa to bedine? Loh, Tuh. Lho, ojo ngomburi. Kowe maju ora. Rumah sama aku roti. loh. Kok dari maluhan? Apa gue kurang gede? Lah iya. Aja ngomong Mas. Kita aku ngomong. Ayo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, 11 tahun yang lalu
Iya. kita di sini ya. Iya. Mantannya Mbak Urul ya Mbak ya. Mantannya Mbak Urul. Kalau Mas Agus Rojen, Mas Danang, Pak Harto dan lain sebagainya 11 tahun yang lalu. Iya. Kita kembali lagi di sini keadaan sehat walafiat. Amin. Alhamdulillah. Sama nih Mbak Urul ini juga ada acara. Betul. Kurang kita. Kitangan di Pradipta nyunat disunatne. Muga-muga hajate Mbak Ulul Urul. ya ayah Urul muga-muga tansah pinaringan sehat selalu. Amin. Anaknya disunat menjadi anak yang soleh. Amin. Amin. Ya. Iya. Yo ini saya kamu mau jadi aja lagi. Ya. Ya kita kembali gawe. Oh. Mantul. Mantul. Perjanjian untuk sore ini. Orang usah aku Kudu. Pokoknya perjanjian untuk sore ini kita jarang bertemu bertiga ya. Perjanjian sore ini tidak boleh ngedrek wafer tinggo karo keju. Bolehnya geragal ya. Adil ini arang kadang ketemu ya. Ya, Bang. Lah kok disuguhi ya ngono. Supres. Lha kok daripada aku iki mbok awung ngono kae lho. Ojo. Pangan gaji mbok bakal kali. Kaya ra iso iki pinter musuhi semen. Oke. Yo. Perjanjian yo. Perjanjian. Ora nyadrek. Iki betul. Jaga kudu dicepaki aja kabeh iki yo. Saya kudu bengkel anu yo. Anu. Untung bayar. Untung urung gebak. Enggak.
Garingnya urung no. Sebentar mani lah ini. Ora masak itu aja. Biar Kowe mau wani arep ndi? Ya. Kilo. Wanimu karo iki lha kowe ya ini ora gedol. Lah kowe arep iki ora gedol. Ah. Elah ora apa-apa ora itu ora apa-apa wis. Panganan apa ora nek barang. Ayo. Aku ora entuk ora apa-apa. Kowe mulih iki manukmu teng ngono. Kita mania lha iki bar sunat lho, Pak. Seminggu mari lho. Wis digegano. Ayo. Saya semelet ngawon sing teng lho apa? Kita mania. Ini jangan ora ya. Lagi biasa ya. Delokan mas-mase. Hah? Rekor kita mania nih. Tapi sampai minggu ngono lawan kita mani aku rong mari. Iya, sama aku nek dibanteni ya. Sekarang ben mari mulai liwat maju ukiran. Wis mari le. Apa copotno diratulang lho. Ya matur suwun. Sesuai urutan. Oke. Sesuai urutan. Aku ora melok. Aku yo ora. Ponorogo, Madiun dhewe. Ora melok aku Madiun kok. Ponorogo Madiun. Sejarah goreng. Tetap goreng barang iki. Sama barang iki. Lagi sesita lho. Iki. Ayo wis lek. Ayo, enggak, badanmu enggak. Hop. Kita bangun, kita bugang. Wah, karena yang bagus. Rasaanku bari kira kowe napa? Nyampung. Seandainya iki nek bawa wakilino nyaput ya. Ora iso. Oh, itu Bang. Iki ora yang perwakilan. Dempre truk gandeng iki yo. Yo. Lagi Gus. Yo. Aku sih.
diterima apapun yang terjadi. Iya. Kowe tanggapan. Duduk. Tidak terima. Ya aku mau salah seket aku dhewe duit aku 100. Baik nyarutan. Iso Tidak bisa, harus ekspansi. Harus duduk. Ayo bayangno saiki lagi dana kowe wis janji digoyang Hei, bayangno akses menikah. Biasanya Lah iki memang enak gacuke. ora apa-apa kuwi. Iya. Apa yang Anda rasakan? Carane besi. Sing. Yo, mano iki cuwilik bae. Tak mulik.